Sritimang langning pamyat busana maneka warna Renggen kencana tutupi penonton Reno bro Bandera layuku mite Sindrang tandres sing maruta serno kumaraning wiyat manjani kumlebeting dwaja Suprasno kayu kang kaprapan Puspita manjring siti Rona murka diuping angin
makandhe diarani loro kandha iku crita. Padha critane beda sambite Wayata Sinarena jroning Tegal Kuru sukuning Gunung Kailasa. Raden Werkudara mandhegani para kadang-tapa. Dunjang ngederaken tapa Brata Sudiri yang prihatin kersani dewa. Samyala lenggan jangkep lawan para kadang Pandhawa. Kaya mangkono cipta kaya kang dari kawijil lesan. Siang Pantara Rati Ampun cipta Ugulun Tatangana yang kang kaeksip bila katur sang jundunganing ngejong kenasta kalih pisan mengkoto kadang-kadangku kabeh Janaka sepnepula sartane sedaya kula nuwun wonten paring dawuh Koko Prabu. Kula nuwun wonten paring dawuh Koko Prabu. Kula nuwun wonten paring dawuh Koko Prabu. Siadi kabeh lawan pun Kakang dina iki nderek ingkang dadi kekarepane Adiku Werkudara. Tapa brata ning papan kene nggone bakal nyuwargake marang Prabu Pandhidewanata ya ramaku lan ramaku Werkudara. Wah, punta dewa kakang Koko. Teko gedhe temen tekadmu yali bakal nyuwargake Rama Pandhu kelawan sinengkuyung para kadang kabeh. Dosane apa? Lumute apa Pandhu bapakku karo Madri. Teko wektu dina iki sono ana ing kawah Candra Dimuka. Mongko Pandhu bapakku lelabuhane karo jagat ya wis ora sithik. Yen kaya mangkono dewa rajil Puntadewa kakangku. Iya Yayi. Kanjeng Rama Pandhu wis nate lelabuh marang jagat juk nalika ana Bratayuda perang Tamukswa. Prangge Prabu Pandhidewanata lan Prabu Trembugada inguni kuwi kang dadi jagoning dewa Ranaya kejaba Rama Prabu Pandhidewanata wis ngono. Rama Prabu Pandhidewanata luput Yayi. Mula saka iku ayu kabeh padha uga marang pangmasaning dewa. Muga nggone prihatinipun Kakang kelawan Siadi dadi srana nugraha lan katentreman
kasuwargane Rama Pandhu Dewanata Yayi Werkudara. Sigra kang permana gongso ya mangra kinawangsa sangka kandha krendha parambaya Tangga teko mangkono Nora kaya praptanya pukulan Bathara Naradya ning Sang Hyang Brahma medhun ning jroning ngarga Kailasa sukune ngarga Kailasa tapel wates tegal guru merpegi marang para Pandhawa mangsa karo lutu yo aja kakek ulun kang prapta marang para Pandhawa kabeh Pandhawa. Yarna dewa nuntuna wong aprang anuntuna wong aprang kasangan sayang anuntuna wong aprang kang kasangan sayang menika pukulun Bathara Naradya ingkang prapta wonten ing papan menika wonten dawuhe kados pundi kula lan aji-aji kula ngaturaken sungkem kunjuk sandhape kepada pukulun Bathara Naradya lakang anu kaya lucu yo pak Bekti kita ulun tampa puja astuti ulun sering kita tahan muga dadi nugra lan katentreman kita inggih sangetang kula nampi lajeng wonten dawuh ingkang kados pundi dinten menika mrepegi dhumateng para wayah-wayah Pandhawa Bungulun makencang manudaya lucu ya. Anggone jeneng kita mandhet tapa ana ing tapel watesing Tegal Guru sukune Narga Kailasa iki dadi suku kuping gara-gara
sungkamane para dewa tridasa Wataknawa ngono. Sawise kaya mangkono kala Yokoma salah anake Bathara Guru diwenehi pangan kang mengko kuwi klebu panganing Sukerta ya klebu jeneng kita mula saka dawuh Iwak Pramesti Guru jeneng kita dianggep luput lupute jeneng kita cegoke kawah candra dibuka ulun kautus supaya nggawa jeneng kita kabeh kasotaken kawah candra. Kaya ngludu yo kaya mangkono dawuhe Bathara Guru wae apa dene Brahma kowe iki nang kene usula mau ora meneng wae percaya nggih kula namung nderek dawuhipun siwokane wae jeneng kita iki penemu ora mung gejejer jeneng kita urun rembug para dewa sesuk sore bakal ana Suralaya iki mbok ya urun rembug. Titah ulun padha kurang ajar kabeh. Inji. Biyen ora genah dalan bareng diobori do genah dalan malah menceng minggat dhewe-dhewe. Inji. Kaya mangkono. Jeneng kita dawuh marang jeneng kita mangsa bara. Sigra-sigra kang pramana bangsa ya mandrake nawangsa sangka. Kandha-kandha Parambaya cipta renggalira Raden Werkudara sisakna Punta Dewa kakang Kunggar ben ana kene dadi sule wong tuwa Janaka nekula sedewa tak gendhonge ayo nego kaopo jeneng kita Gagah Perwira Santosa nek cara Bapak Bupati Perkasa. Najan to kowe iki ra iso basa, ra iso ndodok, ora iso omong sing halus, ning tekadke nggone bakal nyuwargake ngekoli bapakmu Perkasa. Wah, apa nek nggonku kae setahun bisa mengkong tarikan 50 geger. Malah lurahe bulan dia muni apa ora dadak raut ngono. Jeneng kita ke Usulama Brahma. Usulama. Mboten kula mboten usul. Kula sampun jedeg mikir koordinator bidang-bidang soten. Wah, serasa dipikirake. Dalang tuwa iki sing semeleh wae wis ora. Werna-werna. Werkudara bakal tak gawa cangking munggah nang kawasan. Iki asline wayangan kula ngeten iki Mbah Adi.
asline nggih niku wau pawis sore niku kula mencangcungi kepel kalih sing tentrem. Yo Jan. Hei, ayo Jan. Hei. Wah. Among arep mayang kok gulung-gulung wis diancam. Iki jaluke klasik ora sah. Aneh-aneh kaya biasane. Hayo, hayo. Ya iki ana ngakase dalan kok diintimidasi wiyaga iki ya. Mayang kasih pundur tegaken pekaya. Dededeng. Aja lali. Dededeng. Saking pengendane lalu dededeng malah karo dengan sing digawe wedang jeruk ke pengendane keparat bocah. Malah ini sampean wedang putih mawon. Mlakat karo gaya ki mau ketekatane Werkudara. Werkudara sangat ora iso ndodok, ora iso basa, gegol kawakon. Ewa semono jejeg tegak lurus. Wene bakal mengerti marang para masayih lan para muasis kita bakal basa. Ketoke ora iso basa ning jane malah batine krama inggil. Ketoke ora iso ndodok ning malah rohanine nyembah. Wah, kentong karo gaya. Ana sing ketok iki silah ning gamelan malang suni kepel Werkudara. Mlaket kang kaya lucu yo. Ulun kondar makayangan. Kaya ya silipi maca takone ati Netra bocah mundar mandir Dupi para Pandhawa sampun minjani kayangan jengkring saropason jegur wonten ing Kawah Candra dibuka duka yayah sinipi Prabu Puntadewa. Dukanya mama Prabawa dadi buta arane dewa ampral seprapat jagat gedene. Kaya mangkono dadi Prabawa ampak-ampak. Harjoko blai bles laknat jeg-jegan balekno adi-adi ngojo ceguke Kawah Candra dimuka ora kok baleke kamlak osak asik sungsang bawana baseh kayangan